Inggih, salajengipun wonten jenggaripun Mas Ayu Putih Sancaya. Nggih saking Badong Kidul Desa Klopo Dhuwur Banjarejo nggih. Nirik ditunggu mugi-mugi slamet iki panggenan sawang-sawangna. Amin, Mas. Ora ana rubeda apa-apa. Amin. Awake dhewe semoga menuga acak teko akhir pinaringan slamet. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Enak diaturke apa iki jumbuh karo swasana. Mas Kairul bawa malih nggih? Aku bawa neh. Aku kok mbok kitik bawa wae iki. Lha lha turene wiraswara kondang kaloka. Lah nek nang kene iki ora wiraswara aku. Lah napa? Catatku MC kok. Oh nggih, jan. Multi talent luar biasa Mas. Multi talentan. Talentan to? Talentan ku rajang-rajangmu. Heeh. Nggih. Aturke langgam apa no? Pripun Bapak? Oke, sugeng kondur, dereaken Bapak. Oke, jawa sami-sami Bapak. Dereaken Pak. Wah Bapak ini jan elok banget loh, grapyak ya nak, wong kene iki. Ngaturke lah gak apa-apa nak. Sewindu ya Mas. Sewindu. Mana yen ke taman muyong tepung bongkang hayu kuning susah den lak lekno darmaning ka dasu mandi senatian namung sedilo nambai seng seming hati bawa sampun kan. Sampun Mas Kairul. Sampun nggih? Sampun. Oh, sampun. Sampun ki ya bawane sing sampun nek langgame ki ya durung diaturke kok ya. Kira nek sampun. Oh, ya bawane aturke nok. Urung-urung wis ngajak ndakil ki. So
Matang sing laras ya no. Matur sembah nuwun Mas Kairul.